dan ora tahan yen tan melu anglasone kuno kaduman melek alir wekasane pun Semir. Hei,
kena semir. Baiksa. Untuk apa? Oh iya, terus lanjut, lanjut. Abang-abang gendera londo, gendera londo, cedak kuburan mayit. Eko malah juli-juli. Oh iya. Nggak pengen ngangkat lu ya kuwi lo. Abang-abang gendera londo, wih ngono. Abang-abang gendera londo. Kembaline kok sing cetha sing tegas, sing tegas. Abang-abang gendera. Adepe iki ono abang-abang. Ora ngono ku rada takon. Ning nggon penonton iki lho. Abang-abang. Aduh diguyu lho. Ora diguyu, diguyu sapa? Abang. Ya adepe ngono. Abang. Abang iki ya abang ora. Abang. Ora ngono. Aku ora senyum kok. Patri tenan aku dhewe iki patri. Abang, abang gendera londo. Ayo balik deh. Kita jadi kuburan mayat lo. Laras ini lo, laras ini lo nak jadi lo. Abang, ngabang gendera londo. Waduh. Oh. Kono nyaut dah gendu gendu terus lo. Ya kono. Abang, abang gendera kita sedih banget. Nek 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 no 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 no. Geger lho iki lho. Agar gurah lembang kok geger iki lho. Ya iya wong ya. Kabeh iki anu Pak, Pak, aku mari sik. Bapak bilang Pak ini. Bapak, Pak ini itu juga ngerti. Eh, jalurnya Bapak, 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 Bapak. Ayo, nembak. Apa? Iki mau lho, Pak. Parian-parian ini mau lho, Pak. Kasane-kane kalau mau korban, mau perang siji lho. Saka ting ditutup mati. Yen ora mati tutup caka. Iki apa? Iki apa meneh? Iki wis ora ngono meneh iki. Piye, Cuk? Tutukno, Cuk. Anu kowe contone, Gong, contone. Contone. Oh, anu kowe mikul suka dilukul mau. Toko wajing ora nganggo ula. Apa abang gendera londo. Kepido kepido rene. Kepido wetan sithik kuburan mayit. Lah apa yo wetan sithik kuburan mayit modar modar. Ngono to. Kaya anane ngono. Toko wajib ora nganggo ula tak gendung-gendung sulit. Pecek ke titik ala ketok. Ngetan sitik kuburan mayit. Lho kok ora terus ya? Wis terus to. Oh ana iki kudu digaweke to ya. Ora sing gaweke sapa ora gaweke sing gawewe kowe dhewe. Dadi mau tak kira bablas ngene no ngono ora kan to. Ora tak kaen to kaen ana to. Sing cocok kaen ana. Kaen to. Kowe kuwi lho. Kowe iki durung. Iku mau aku yang mawut meneh lho. Ora mau. Iki sing dipoto mawute kok. Iya. Apa abang gendera aku mesti kleren kok ya. Ya mbok unggahno to. Oh. Kareng. Abang gendera londo. Oh iya. Yo kleni. Abang-abang gendera londo. Sing apik ora abang, abang. Gendera londo. Bener, ayo dong ini.
ya bener teko kuburan mayit. Cocok remuke ngene iki. Ora remuk. Wah ya sinau kok ya kagareng. Pak. Pek tanting-tantinge ngapa, Pak? Tanting-tanting mau ngapa? Ora cagating mau lho, Pak. Iki kepiye to, Pak? Ya arepe wong tuwa ya metu, Pak. Oh. Gini-gini tekongkan koraki wong jeneng wis tuwa ya. Iya. Sing penting ikut bersapisitas. Kok sapi? Kok bersapi to? Berpar. Lah. Berpar. Mbokmu kuwi lho party iki lho. Berpar bener ya? Ber. Ana to. Berpar party. Ti si si pasi pasi berpartisipasi bersapitisasi. Walah saya tu. Wah berapa? Cetak beling beling ber jelas ber par par ti si pasi pasi berpartisipasi bersapitisasi imunisasi berpartisipasi. Air atau lodo itu. Ini macam mana lho kok itu. Terus, aku ngerti dandananmu ini kayak Remi ya lho. Apa? Ini enak titik-titik ini lho. Iya. Oh iya wong ya kabeh iki. Oh iya. Aksesoris. Ya maklum mamake dhewe iki senjik nom, senjik timur, bapak wis tuwa. Oh iya. Bener. Mbok menawa sudah paruna. Nah, nek tuwa kok ora ditebaske. Hah? Pamuan lu tebas. Tapi biasanya, kaya wis tuwa lho. Mbok ditebasi ya, wong payu lho. Ora ketang 5000 muni ngono kok. Terenggiling bakong. Lho, aja bapak ngono mbok padake gedang sak lirang. Ning. Ora iki. Ning opo, Pak? Sanadyan tuwa. Ning. Ditutup mati. Hajar nanti. Lodo tenan ya. Lodo. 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 Ini wis ora konek. Wis ora konek. Mlayune teko ndi? Ngene-kene wis. Eh terus teko? Biasa ngene-kene. Ojo. Jenenge wong wis sepuh kok ya ora apa-apa. Dol. Las dol. Las dol. Iki nyadong dawuh Pak ning apa, Pak? Heeh, Pak. Eh, oleh Gareng Petruk lan Bang. Iya, Mang. Jan-jane kulan kue-kue kabeh kemekono yang ngalas ini yo dari akhir bentaramu Raden Broto Lantas mula ono kalau dengan waktu yo penae podo leren kegojekan kegujonan yo keno wong tua mengmanut sing Pak yo kaya mangkono to. Heeh. No. Aku ki kok umuk ora trogong. Lha ngopo? Aku ndek wingi iki prang-prang dina iki kok gak sowan ana ing. Heeh. Niki sampe sirep. Nah, sebabe apa kok? Mu dirimu. Lah karo. Alah tenane lho. Lah nek kowe nung ora ngudi ilmu ki sing ngudi ilmu sing kepiye? Go golek dhuwit, go golek pangan lho. Ala terus bongsornya apa? Sulapan. Entuk-entukanmu. Apa? Lha anak kowe no pengen bukti apa ora? Ya, ya pengen nek kowe. Kabeh iki apa-apa iki perlu dibuktekne. Nek genah apa ora? Ora genah yo. Wis sulapan apa dukun? Lho iki beda lho. Aku sulapan beda karo dukun. Lho, lah kok sulapan karo dukun kok iki bedane? Beda, sulapan ki nganggo trik, nek dukun ki nganggo apa ki jarak jauh teluh kaya sebangsane ngono kuwi ngono ya. Aku ya gak patek don ning dukun. Ning yo wis mudeng iku jarak jauh ngono mawi berarti ya sik. Yo sik enek sing ngandani. Coba saiki buktono sulapan. Nek ana sawetara. Jo suwe-suwe. Aku iki ngomong Pak. Piye? Piye? Apa? Kang Garang iki mesti ngono kuwi. Opi-opiane kemah kene lho. Garang iki mau ngapa ta? Sulapan opo? Dene ilmu iki jane iki. Nek kowe kelakane komplit apa ora? Komplit mok. Enek timun enek. Kok timun erong kae urapan yo mok. Kowe lho lodo tenan Pak.
Kok gak ya? Tali nono dong. Apa nih tali ini? Tanganku cerok. Lah kowe ya ngomong kowe, kowe ya ngomong kowe. Tali nono. Lah lo ngomong. Lah iya. Tali nono. Tali nono. Gede patiku. Oh. Seneng nek aku mati bojoku mbok openi. Halo, opo kurping papat tok lo lho. Ayo. Ayu bojo gak rek ora ayu. Aja ngomong gak pamungkas ribet ae. Ora iki sing kepiye talene sing kepiye? Dene tali nono. Ayo truk, diwangi truk. Lho kono dhewe talene mung gur naleni kok. Ngene, tali nono iki lho. Alek dicekel. Alek nono dicekel. Nah, edan. Kuwi ya entuk dhuwit meng. Ki sulapan bunuh diri ngono. Sing bakok. Iki ya wis bakok lho, Truk. Ki sulapan arek ngopo? Kok ditaleni iki? Ngene lho, crot taline iki ora ngono kuwi. Ki kok ora dadi wis ketangkep. Taline piye taline? Iki bocake sik. Bocake sik, gudono sik. Cok bolok ya ngomong e wangi to. Lah, kobono. Kobong-kobong ngono sik. Rene, ya para nono. Eh, tarik wis. Iki kobong ngene lho, crot. Oh, ngono to. Wah, ngamen to iki. Dah. Ongel aja digarak. Yo. Set, set. Tarik, set. Gancang, gancang. Talinen. Oh, ditali to. Ditali kene. Heeh. Tali kok iso, tali kok iso, tali kok. Tali, dong. Apa? Kok ora rambutku cicil mbok tali, goblok loro. Iki wis cecek. Oh, lha kowe matamu kira kok. Lah juga kain kono, tutup ana kain. Ben lagi ngerti wae, isin tangan rambut. Kalau nek ora tak cepakno kono. Kain, Mbak. Ala-ala kain. Mbak sapa? Yes, iki lho Pak. Iki kan barang iki wis arep mudhi tenan iki mbuh kaya ngopo. Kene iki aja sembrono ilmune tekan sanduk iki. Tak kon. Tutupi gandeng keluargane ora ana sing teko ya tutupi wae ndak dibong semut. Bang bukaan sik, Bang. Eh sik iki. Bukaan sik, Bang. Bukaan sik. Ditutupi ya. Ditutupi. Ditutupi iki tanganku. Nah, angan. Iki lho dok nunggahno. Iki lho nunggahno iki. Iki ndakke to. Ndakno. Iki ndakke site. Kaya wong cukur to. Iya. Lha dok medhung. Iki lho dok medhung kene lho. Iki kok ngemen ta ya. Ora rasa digarak. Eh, sik. Oh. Eh, wis ta. Wis. Andani kok iso ta? Lho. Kurang ini sih deh. Se. Saya kau madeni tak sesuai lagi ya. Pak madeni kita. Iki lo kurang gak ini. Leh munali ki kenceng lo rata mau jane. Lo lo lo. Mau es buat tali. Lo borong tau tro. Lo di tali ya. Tak bisa ya. Ya apa itu nanti? Apa lo pak? Se. Tak baleni ya coba ya. Aku memang teliti riset. Coba coba sih. Kita. Eh dua kita. Sih sih ki, ana sing bocor gitu. Oh lalu coba apa lu? Lu edani. Sekedar ngomong. Oh orang maksudnya edani saking ngampuwe lu. Ya toh? Nang ini, ya toh? Ngono. Oh, tiga sedih loh. Tiga sedih loh. Lagi jari kan sampur pun ketok. Nggak di titik no. Ojo nganti ketok. Lagi tinggal mor ini. Iki bukan nganti titik. Makanya di tali ini. Loh. Nyoba, nyoba. Sabar ya? Oh, sabar ya? Ketok. Ketok. Bisa. Bisa. Loh, kok ucol? Cesek. Apa yo enak terus ngene rumah sakit ngene aku yo iso jenenge sulapan ki yo ngono kuwi ha iso aku iso sik kok sulapan kok wong nanti kek lho bukane wis ora oh arep bunuh diri lho ora sulapan kok bunuh diri sulapan iki piye arep apa sulapan iki gadunge sapi mau esok lho. Ya ora apa-apa. Sapi ini wis ikhlas kok. Oh, sapi ini wis ikhlas. Iki terus kepiye? Iki coba dicekel sik. Aku mau kancekel.
sajane aku iso mlaku ning dhuwur tali dengan ketinggian 1 meter. Kok sik ta? Iki tali ini cilik lho. Aja sembrono lho, aja sembrono jek mati. Jek mati. Aja aja ketinggian 2 meter coba. 2 meter. Bisa. Aku ora umuk kok. Menek nang kene iki mlaku nang tali iki iso. Iki lho, sakmene iki iso. Elok men truk. Ora ngerti ta? Coba lo orang tuh bisa sih, tuh bisa sih, tuh bisa. Saja ini sampai nih iso. Lo gampang. Orang karet mungkin jalur sing buruk, kau sing sedek. Aku iso kabe. Oh, iso kabe. Iya. Di bukti kayak kapan? 2 meter. Oh, 2 meter. 1 meter. Coba lo tuh hidup. Hanya ini gak iso. Sampai ini iso melaku. Mendore, mendore. Wah, jantan nani. Ini iso tuh, ini iso. Lo, tuh boh ya. Lo, iso tuh. Iso. Sebenarnya tidak. Orang-orang senapan itu mudah. Reng, buat teliti lah, buat teliti lah. Iya, Pak. Iya. Iya, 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 iya. Se, iya. Dur, dur, dur. Dur. Rong meter, rong meter. Rong meter, iso. Ngalek. Iya, iso. Keduburan. Iso. Nek, ndek, nek. Mesti daerah iso rong meter, Pak. Tuh, tuh, enggak nanometer, coba, enggak nanometer. Coba, raisok, mesti raisok. Coba, Adam, bar melaku. Rang meter, iso. Iso. Sak meter, iso. Sak meter, sak meter. Meter, coba, sak meter, sak meter. Apa nih, nih, iso. Bisa, bisa. Coba, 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 coba. Enggak, coba, coba. Raisok, raisok. Iso, porang, rang meter. Iso, porang. Kali ini, iso, porang, porang. Iso. Coba, kira, jaluk gue pirang meter. Gue sakarmu, kayak nih song kuliah aku nyoto anu tenan. Loh, oh, iya. Aduh, udah gak enak. Begi, yo, tenangannya, anak-anak orang iso. Hanya sekali seumur hidup. Sekali, sekali seumur hidup. Oh, rasa dibalennya. Orang, gue dolennya nanti. Oh, ya, ngilmunnya dewe-dewe kok, ya. Aku tak. Ini tak boleh lho, Jok. Iya. Allah, Allah. Pamer apa? Areng apa, Bagong? Cak cilik ndek iso repo iso ta gonggong. Arep madani wong tuwa-tuwa. Apa? Metu apa ne? Lho gogrok apa piye? Ora apa to? Ora. Ora apa-apane no kok. Lah, metuku bosok kok. Lah, apa ta, Bang? Ora apa-apa. Lho. Mau kemana, Dek? Mau kemana, Dek? Kamu mau itu? Iya. Eh? Karena buat teliti orang. Buat teliti lah. Orang sah diteliti, kita teliti kau. Gila. Ya kok sih kok ya? Yang bapak koro sulapan itu aja mau ngamus aku. Bapak iso. Ilmu sulap menyulap. Bapak, bapak. Bapak iso. Iki piro? Siji. Siji. Ila. Tak ilangi. Ilang tak? Kepengen bali meneng ora? Heeh. Loh. Diari bapak. Loh, mana bapak? Loh, piye? Piye bapak mau piye? Tujuh loh, iki siji ngono. Iki siji. Yo. Ora iso. Loh, ora iso. Piye to? Saiki tingkat tinggi yo. Weh, tanganku sikilku kabeh iso tekan ngendi-ngendi. Oh. Ayo, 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 ayo. Apa? Oh, limo. Wes. Duwe. Dadah. Eh. Ya, ya, nani. Ya, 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 balas. Kena sini. Ya, ya. Nih, ya, apa-apa. Kepinter. Ya, ya, ya. Balik, aku ngerti. Limo. Limo. Dadah. Eh.
Pak tanganmu dhuwur, Pak. Berarti berpindah tubuh ya iki. Sikil, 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 sikil. Loh, kok iki? Abang kok iso mentur sing godhe. Abang kok tenan nganggo lepis sih lho. Wah, ngapusi ya. Iki ora digawe-gawe. Sak atase arit lho. Iso ngemplek. Wah, iki nek ra wong anake Rama ora mungkin iso. Bro, kowe meneliti. Ora usah diteliti wong tak jebeke kene kok. Wong iki aja sok umuk. Ki, Bagong, Petro, Rama, ngetono. Iya boy, heh? Iya boy, di, iki apa? Heh? Iki lo, di tak? Iki apa? Di tak? Iki, iki. Ya, omel omel. Kui, iki, iki apa iki? Sese, iki perlu anu penelitian tentang. Iki apa? Iki, kui. Iki apa? Iki, lampu nega. Iki, iki lo, di tak? Lampu. Goblok iki driji lho. Iki driji. Wah, penelitianmu kurang kesih kok, Tru. Lah terus sulape nang endi? Aku apa te kok sulap? Aku iki apa iki? Beda karo kuwi apa kuwi beda? Iki apa iki? Oh iya, bener kagak ngerti. Oh iya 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 iya. Wis ngapa iki? Luwi mah. Angel tenan. Saiki opo neh? Aku kok opo neh? Sulapan tutup konon gini, aku nak gurung ngunungi kecil. Iki kan ilmu apa sulapan? Saya ni kan sih. Jadi kira dok aku beli ni konon apa? Ah, bukan gumori barang itu. Eh, macam apa gumori lo jok? Kan ngapa ki? Jaringan kayak gini. Ya. Bagong ngono. Oh, bagong ngono. Ya. Iki. Entah nono. Nek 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 kok opang iki. Iki lho. Salah sik. Alah alah. Dani. Yo. Anu Mas, baca musik. Dibantu ya. Internasional. Suwe-suwe lho, Dek. Dibuka, dibuka. Eh? Coba dibuka. Loh. Pak. Gereng tadi jalan. Oh, alah, Dek. Iki mau. Alah, Dek. Matamu kira kok ini malah matanya mencolok, Pak. Ora apa-apa larang jarang. Hah? Larang jarang nih. Lah, kok iso larang jarang iki piye to, Pak? Jarane iso didol karenge ora iso. Ora. Lha terus iki kudu dianu, Pak. Kudu diruwat. Diruwat, diruwat. Ora iso. Nang gareng mosok ilang. Kudu dinake, kudu enek-enek. Kuna kawan iso hancur rebur no. Yen ora enek kan dibantu, Pak. Ayo, Kang. Dalam dibantu bantu. Ayo. Coba coba. Black out yang pinjokin dan ngales yang kedua.
bang, gue kayak ngomong das jadian ini mau lo goblok. Ya, orang ngomong ngono. Orang korona sudah mikir kon dindi e. Abah. Podo berarti. Podo. Ono senengane. Jenenge apa? Ijik. Apa? Tanganku silang. Ojo kleru. Tangan. Kok ganti? Bro, kok ganti es krim to, Tru? Tangan hilang, Pak. Coba tak golekane. Oh iya. Kuyu dhewe lho. Ora wong papat sing pekok wong sepuluh. Ya piye meneh ya. Pak iki piye Pak terus Pak? Kaya gojek iki ngono kok ya. Aduh sulap kok. He? Ngono aku yo iso. Arep ilang. Iki terus ngopo? Oh ya. Lah kamu kang gareng arep ngopo? Umuk. Oh tau nggih. Apa meneh? Lho nek jam 5 jaran mau gara-gara Bagong kok. Apa meneh? Iki apa? Handphone. Ngarani tahu kok. Lho la iya ngene kuwi jenenge handphone kuwi ngopo? Iki buntet lho. Yo. Tak som lebu ta? Iso. Yo. Nek cah kene IQ-ne dhuwur iki tetep iso mlebu. Yo. Lho lho lho. Piye guys? Ngetoke. Yo. Sing teliti. Yo, aja nganti luput leh mung teliti. Sawang. Iya iya lah. Sing ora zaman yo. Wong mau pari sak monggo. Iya iya. Bapak gak sak nyawang rembes lah ketok. Tunggal dulu aku niru nggih. Ampun ganggu nggih. Indomaret. Alfamaret. Batia. Ngapret. Tepuk tangan untuk saya. Rokaya esok yang tidak gendul. Handphone ku ya esok diombe apa orang. Pekara ngombe iki gampang lho. Ora enek wong iso mlebokno HP nang jero botol aqua iki liyane gareng lho. Eh ngene. Kang gareng. Wong sing iso mlebokke mesti iso ngetokne. Lah. Iki ditokne nek coba. Botol lho. Lho, ning ya kali ya ngono. Wong mlebu iki engko sok dadi metu kok. Lah. Iki mlak mbok lebokke to. Iso mlebokne kudu iso ngetokke. Kuwi Gak nembang, gak nembang. Oh, nembangi sesuk, sesuk. Sak, sak, sak.